tanduk. Ya kuwi terminal Medion Ngawi. Nek digarap nganggo gamelan lu sekel iki. Ning ora apa-apa wong ya semangat ki kudu makantar-kantar. Jadi matur suwun, sekali tempo digarap gamelan ngene iki ben rada akot ora ngono. Jadi wong papat ki apik lho, nembang kompak lho. Ya, gayeng pokoke. Matur sembah nuwun, Nduk. Dalem menika awake dhewe sowan mapan ana ngarsane warga masyarakat inggih menika wonten Timahan lugunipun wewengkon Kampak Kabupaten Trenggalek, Nduk. Ya, rasa syukur sing tanpa upama nggone awake dhewe saged sowan marak dalam rangka bersih desa. Heeh, Nduk. Terus iki sadurunge awake dhewe mbacute panglipur, terima kasih kanca-kanca panitia, terima kasih Pak Sukarji. Terima kasih Pak Galih, juga tidak lupa Mas Adit, supaya ingkang menulya Pak Kades, Mas Eri, Sulistyo, Bekti, matur sembah nuwun ugi kanca-kanca panitia ya Nduk, lan warga masyarakat sing padha kepareng rawuh dalu menika. Sadurunge awake dhewe ngatur panglipur, coba iki aku krungu info saka panitia penjering ingkang menulya inggih menika Pak Bupati sampun rawuh Nduk. Oh ngono. Nggih, leres Mas. Jumbuk lan apa sing dadi rembukan sore mau penjane diaturi minggawe ning sasana pagelaran. Monggo Bapak Bupati. Nggih. Sembah nuwun. Inggih Pak Bupati, matur sembah nuwun rawuhipun. Sampun paring penghiburan kagem sedaya warga masyarakat kaula khususipun Timahan. Inggih Mas. Niki nembe anu Ki Dalang. Pripun Mas? Nembe susah warga mriki niku. Lho, lah sebabe keranten kala wingi dipun ganjar rezeki kali Gusti Allah enten tanah gerak teng mriki. Wong sing wingi niku nggih sing wingi. Nggih. Makane kula niku remen enten joglutik joglutuk kula kabare mriki niku kula remen. Nggih, alhamdulillah. Nggih, maksud kula lek teng mriki enten tanah gerak niku karep kula joglutik kali joglutuk kula kengken nggo celi ben gak obah-obah. Nggih, alah wong joglutik joglutuk nggo celi awake dhewe men mboten iso kok ya. Teng pundi niki tiyange? Ha mangke diatur sampun rawuh sama jeng, sampun rawuh. Ayo munggah sisan. Munggah sisan ngene. Pak Bupati sampun rawuh, Pak Bupati. Aku angel men omong kuping iki. Heeh, serak-serak gitu Mas. Kene-kene Mas. Kula mriki mboten sebagai Pak Bupati. Nggih. Sebagai koncone Pak Karji niku lho. Nggih Pak Sukarji. Pokoke kula matur sembah nuwun panjenengan sampun rawuh Pak. Sami-sami. Tasik Timur. Wah, dan Mas aku. Kene-kene Mas Klitik Lulung sampun rawuh napa jeng? Tumpuk kene. Ayo nang rene. Ki mumpung ingkang tamu. Berarti sebangsa demit niku nggih medale tengah-tengah wengi. Pak Bupati ki ya iso kok ya demit kok ya. Lah kula metune ya tengah wengi lho Pak. Dadi kula nggih ngapunten termasuk kula berarti. Lah nggih nyuwun pangapunten wonten dawuh-dawuh sekedap kali ada waktu 10 menit untuk Mas Klitik Mas menika wau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih mugi-mugi sedaya kawilujengan rahayu kagem sedaya kemawon sugeng dalu sembah nuwun. Engkang sangat kula muliaken Mbah Lurah beserta seluruh perangkat Desa Timahan. Tepuk tangan buat Desa Timahan. Lajeng engkang sangat kula muliaken niki dulur-dulur kula kabeh niki. Nggih. Dados kula niki wau diteror Mbah Dalang. Kados pundi, Mas? Magrib ditelepon aku ngomong sik neng Surabaya sik enek acara. Anu sing nelpon Pak Sukarji? Lah iya wis mulai Pak Sukarji. Terus lurah bangun munjungan. Dadi acara neng Kampak nih lho wong munjungan goleki, wong Karangan goleki, wong Dongko goleki. Sampai ketua partai sing dukung Prabowo yang goleki padahal aku dukung Ganjar ngono. Lah iki saking rukune wong galek makanya tepuk tangan. Nah niku enek Mas Adip niku ketua partai Gerindra niku wis kuwabe bolo-bolo lurah kabeh. Lah cuman warga mriki niku lek perkara pilihan ngoten niku akur. Sing gak akur niku anu Pak Dalang. Napa Mas? Perkara bansos. Wah, lah niku. Lek perkara bansos iku kabeh gegeri lurah. Aku kok ora oleh ngono jarene. Pun saniki aja gegeri Mbak Lurah. Keranten niki hajate bersih desa, sekarang kita sedekah ae. Nah. Waktunya kuis. Sapa sing gelem disangoni iki? Nah, iki lho Pak Bupati sangon-sangon iki lho. Nah, angkat tangan. Cair. Aku lek sing kene rawani aku. Lah kenapa kok ya? Begitu nyangoni sing kene bikin baper. Wah, lah niku.
Iso gak apa-apa, Pak. Gak apa-apa. Sampean gak apa-apa, aku sing masalah. Lah, ngawur wae aku ya ora apa-apa kok. Inggih. Gak bahaya ta. Iya, wis jan rumah aku. Malih tok gancel. Nggih, badhe kuis menapa Pak Bupati? Sekedap. Nggih. Kula cobi teng mriki enten sing kala wingi griyane tanah gerak sing ngungsi mirsani ringgitan apa mboten iki tiange? Cobi maju sing wingi tanah gerak wingi. Monggo maju mriki. Monggo maju mriki. Wonten menapa mboten? Nah. Ayo mriki. Ada? Monggo mriki. Niki karo Mas Kritik wis siap langsung munggah kene mumpung Pak Bupati sing griyane sik dereng bentet, ora enek tanah gerak aja ndonga, jathukno tanahku gerak rek. Ya aja ndonga ngono barang, iki musibah. Oh menika. Mriki Kung, masyaallah. Piye Mas? Sehat ya? Sehat. Nggih, monggo. Ora. Nggih. Sing lintune pundi? Tasik dandan-dandan omah niki. Pripun? Kalau wingi nembe napa namine? Dol tinuku tanah terus saniki griyane pun milih dibangun apa dereng? Sebagian menika sampun pindah 4 kakak damel griya saking bambu. Oh, lah sing saking Pak Sekda saking Pak BPBD dereng mandap artone sing kagem anu bantuan rumah niku sampun mandap napa dereng? Dereng. Wah, iki kan aku gini nih jadi malu, untung tak cek ngene iki kan. Untung enek wayangan. Dados ngeten Pak Dalang. Nggih. Dados terakhir niku kan kula kengken tumbasan tanah. Nggih. Sampun dibantu tumbas tanah terus kula perintah. Nggih. Bar tanahe wis dituku, tolong setiap kakak diparingi 50-an juta untuk bangun rumah. Wah, luar biasa. Lah ngene iki tak cek ternyata durung, kan aku malu gini nih. Kula juga malu. Lah iya. Untung pilkadane sik suwe Pak Dalam. Nah, coba lek coblosane sesuk ajur. Ha iki tujune nek wayang kena nggih ngecek. Penake wayangan bendi menawa mawon ben iso ngecek terus. Pak Bupati iki jan iso. Nggih pun pangapunten Bu Camat, nanti anu nggih apa saya ke Pak Sekda jenengan juga ngecek nggih, ngingetkan diceki semua prosesnya sing beli tanahnya sampun beres semua toh kantun griyane nggih pun oke. Wah Pak Bupati iki Bupati kopiane ya nek duwite lho lek kok ya nyempitne duit ning kopiah barang lho. Lah aku ora duwe kotang, coba aku kotangan tak sempitne ning kotang. Pak Bupati iki aku tau ndelikne ning kopiah ning konangan bojoku. Nggih, ngapunten wis. Mugi-mugi sehat kabeh. Amin. Nggih, barakallah. Wis mugi-mugi ditebeni saking balak bencana kabeh. Amin. Tanah timan kabeh aman. Amin. Amin. Nggih, pun matur suwun. Dirantos nggih. Nggih, dirantos anune. Wah Pak Bupati, tepuk tangan buat Pak Bupati, luar biasa, luar biasa. Ada lagi yang mau kuis? Harus sinden barang kok. Lah ya kok ngedek men aku tak rene padahal mau wedi aku. Mang nyedek mriki mawon kula ora tau njalukan kok. Kula paling yo menger anu ndi Pak bagi aku mah mek ngono. Nggih menika Mas Kritik sampun siaga menika. Diaturi minggah mriki nggih Mas. Nggih, monggo. Kene. Piye. Nggih minggah mriki mawon aja minggah teng anu. Ah minggah ning dhuwur terom kan jalani wong ringkes.